Ana Nusa karo Rara. Nusa Rara. Ih, api. Kene dadi ana kanca dodolan kira. Emange Mbak Siva karo Mas Abdul dodolan apa? Ih, akhir-akhir jeli. Oh, akhir-akhir jeli. Karo siji meneh iki roti cubit coklat meler. Hah, roti cubit yo. Masa dodolane padha sih? Ra, aja ngono, rotine oleh padha, tapi rasane kan beda. Iya toh? Enakan ya roti cubite Uma. Monggo Bu, Pak, niki ager-ager jeli kenyal. Roti cubit coklat meler. Namung gangsal atus, monggo ditubas monggo. Mriki Pak, Bu. Bapak, Ibu, Pak De, Bude, monggo dan mriki enten roti cubit Uma dipun damel kalian tresno. Monggo roti cubit coklat meler. Saged melelehkan pagalihe panjenengan. Ahai. Roti cubit Uma. Saya nyelekit coklat nipun. Wonten mriki dicokot saya api. Roti cubit coklat meler. Monggo. Caca kenapa sih? Tambah ya? Mangga, Ibu, Bapak, Mbak, mangga. Mas kene toh. Dodolane Mas Abdul karo Mbak Siva isih akeh. Wah, saingane abot iki. Dul, rezeki iku wis diatur, dadi ora usah kuwatir. Ambekan Nusa karo Rara kan kanca cedheke kene, dadi gak ono omongan saingan. Iya sih. Akeh tenan sing teko. Pak Ucok. Aduh, Rara. Nyapa sawakmu? Menika roti cubit damelane Uma colo. Pak Ucok kudu nyobi. Ketepaan aku lagi golek roti. Alhamdulillah, niki Pak Ucok kelersan tasik wonten 3 bungkus malih. Nah, pas sanget niku. Eman tenan nek mau 3 bungkus. Ya wis lah. Nah, iki duite. Matur nuwun Pak Ucok. Pak Ucok, nuwun sewu, boten wonten wangsulanipun. Enteni dhisik. Ra, gorene. Sekedap nggih Pak Ucok, Nusa cobi lintukaken artonipun rumiyin. Wah, apik tenan kowe Nusa. Dul Siva, kowe kabeh duwe duit 10.000-an ora? Sik yo Nusa, koyoke ono sih. Oh lah iya. Pak Ucok, roti cubitipun tasik kirang nggih. Iya Nusa. Nah, kleresan iki Pak Ucok, Siva kali Abdul ugi sadean roti cubit. Nah, duit susukku mau tukokne roti cubit kowe kabeh yo. Asik. Matur nuwun, Pak Ucok. Sangat Pak Ucok. Pak Yudul. Alhamdulillah. Mas Nusa, kene toh. Kenapa sih Ra? Kok malah nawarno roti cubite Mas Abdul sih? Yen ngomong ra ono susuke mesti Pak Ucok menehi luwehe menyang awak dhewe. Kan awak dhewe iso untung akeh. Ra, eling kan pesene Uma. Eling lah. Ra kudu nuladani sifat perdagange Rasul, amanah, jujur, lan kapercaya. Iya sih, nanging kan Uma. Ayo. Enggih Uma. Nah, ngono lho. Mas Abdul, Mbak Siva, sepurane ya. Wau Rara nggawe sampean kabeh kesel. Ra apa-apa Ra, berdagang pancen kudu kreatif. Sepadha-padha pedagang kan kudu padha-padha rewangi. Mergo kowe kabeh wis ngrewangi nglarisi dagangane awake dhewe. Iki ana hadiah kanggo kowe kabeh. Wah, Jeli. enak kuwi jeline. Matur suwun Mas Abdul, Mbak Siva. Mas Abdul, Mbak Siva. Iya Ra. Jeline isih ana gak?